Dan inilah sajian terakhir, wayang kulit gaya Banyumasan dengan lakon Sarkawi Kunalereng yang akan disajikan oleh Aksgad Darul Ulum dari Banyumas. Selamat menyaksikan. Waras
sirakaton nenging tias tatyalan si jam-jam segelas apa dene parfum rong botol iku lho niki Bu Prabu wong mari ngono ki niate ngibadah
pikiran liyane iki ora perlu. Saya kuwe asa. Ya wis ngesuk wae nyong sing ana damak lah. Tukang motor mabur. Motor mabur apa motor apa lah sing penting tekan kanan. Loh. Lah mengko dicrita. Kepriwe? Ki jane ana cara apa? Lah ki nang kene. Inyong kelawan Rika agi ketiban tibon tebuk sampun sampun tibon tebuk semapa kaya gue iya inyong lawan Rika ketiban sampun kon ngisi acara hari wayang dunia nang isi Surakarta makili Banyumas ya ala-ala makili Banyumas kaya gue iya lo ki lakone apa lakone njiot lakone Sarkawi kuna lereng Sarkawi iya Sarkawi kuwi sapa lagi Sarkawi kuwi wayang Banyumasan sing tau eksis pada masanya ning siki wis punah jarang dinggo nang dalang-dalang siki malah wis ora ana sing nganggo wayange kaya apa kaya kuwi iya Sarkawi kuna lereng lho kuwi mergane kuna lereng nang apa lha kuna lereng kuna lereng kuwi mergane nganggo wayang kuna kabeh anganti jeti wayang kuna kagungane kadang Nguwerda Mas Bima Setiaji Pagaralang mulane kok iku diwe kesempatan ki kon ngisi Banyumasan kudune padha senenge alhamdulillah intine kaya kuwi bojone kaya ngopo jane iki lakon Sarkawi kuna lereng jajal kaya ngapa kaya kiye lakone Thank you.
karo orang konangan nanti babak bundas kaya kuwi. Alah yo. Angger konangan jan bisa tarung nanti ngesuk mati malah milae. Nalika semono sing duwe jebule weruh kang kadohan sarkawi mbokong jago diuper ndarani mali lho kae sapa mbokong jago maling kowe desa makmur jibar jibar sinebar babar tinandur tukul kayonge ning nadyan kondang kaya kuwe tesiake para kawula sing urip nang jroning garis kemiskinan kasarane ya pelarat lah uripe ora kejaba sih sing uripe nang bubuk mleol tembok dabang mester lemane udan dadi bleg jan nelangsani temenan ora ning bandungan janjane si sapa jenenge si Nini Randa ana sing ngerti ya kuwi ngakune Dewi Sekar Jagat. Oh iya.
ning asline jenengane Mbok Ayu Gonar dan. Sing bekawane ngasek nang sawah ninggal lagi koper cokan ider jajan pasayangane. Ing antarane gedhuk itin lupis tiwelan grontong. Sing dina-dina tansah bungah ning kayung beda nang dina piye. Kayong ilang tentrem ing rasa ketone anep arep ana kedaden sing kurang prayoga. Kurang luwih ya kaya kowe wae. Melingko mring panguasaning praja. Mumpung durung toket larung. Mumpung durung toket larung mare. Negarane sugih kasih lalame ning pangrasaku kaya kurang bae nadyan inyong ode nganti sedina meti ya tetep bae nggo madang tak apa enggane dadi tukang nyolong bae ya kaya wong dhuwuran nang aringkan. Kayong enak temen uripe turah-turah bandane. Arep hura-hura bentina orang-orang jaraten tak jan. Ning yang dipikir orang main. Paribasan keburun dunia ning bakal ilang dalam akhirate. Lah suka jadi wong desa enak banane. Sing dijaluk yang gerwis mati gue, gerwis mati. Muga bae penak nang alam tanah. Aja sengsara bae kaya nang dunia jan. Ijik-ijik kaya kesamber bledek rasa. Mengarep lawang ana wong baur gedor-gedor kaya ana kedaden sing ora prayoga. Kaya ngapa swarane? He, Gonar, ki anakmu gawe geger ki anak. Thank you.
Suralaya tontonan ing Dewa Katon. Kawah Candra di muka papaning manungsa nandhang dosa. Ana pajeneng lisun dilarak larak. Hei yuk, rikat tadi wong tua jane mbisan didik bocah apa ora. Lanu kenang apa? Kiye anak muli sun konangan arep nyolong jago. Soprana, soprana, pitik warga pada ilang jebul bocah goblok kaya dari malingnya. Aduh, apa kaya kue sun? Kaya, jauh. Yakin yang orang nyolong jauh. Yang harap bisa jago tarung yung. Hei, kuang meneng baik kecus. Orang usah melu ngomong. Kang Arsam, Rimen, tulungnya di ngapurani anak kulisun. Batal. Dasar randa melarat rateles didik anak. Nganti dibileni pisan maning aja takon dosa. Takon teko bongke umah. Benar di sini lupa jom. Nisun, nisun. Sing tak utang nang jagat iya mung kowe nger. Sampai ngerti besok bisa ngangkat derajat di wong tuamu aku. Neng kowe malah gawe birang biyung musun. Nemenin jom. Yang orang nyolong jom. Yang dipitnah, yang dipitnah, yang meneng canggemu lah. Aja maning-maning nyeduk nyong piung. Larati kusun, larati. Tiomong radam larat rateles didik anak. Iki mending gue minggat anak. Minggat. Timbang gawe isin piung musun. Layung. Tapi yang minggat, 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 minggat. Thank you.
ditresnani piyung rama dipun gendong kewar kewel ning sing kamar kewel mbuh apa ku rina wong dipun kudang dililing lan disawang angger kelingan tembang wijan ngrentes banget rasane inyong nangis tulung-tulung parikane ilogo yung ini tegel temen yung lah nangis nang jero ngalah sih kayak wong gemblung apa yang gak nih merantau ring brune bayar ring gayong tiketnya larang ngomong nang Indonesia ora sugi-sugi yung nang jero ngalas ya iki jan asrine nyong beti ning tek tahan nang arep manggon nang endi maning lah nyong lah mutyo ngambararo ing boso mawatan nang awang api resa sampurna pasti Ying tu ying, priwes. Kayak tayong mana bong, nangis nang tengah lah siapa? Lumbu, di bawah. Apa nu dulur musung? Busungan dulure nanti orang. Matamu. Gedewek nang kene kita di begal pegawaiane. Pegawaiane begal. Angger wong kaya kaya dhewekan dibegal dari menang bae. Dibegal melumah dhewek dibebas. Ora usah karo tenaga. Arep begal kapan? Huh? Begal kapan? Barbada, singkila. Ngeneng-ngeneng nang ngarep iku barbada. Aja kesuwen, begal. Busung baku lulang Purbalingga, lulang terpercaya, mambu, ambune. Ngomong ada genah temen nih, lambian nunggu candelan. Anuan ngapa, mbak? Kowe jenenge siapa? Aku, iya. Lisun, lih. Baru gini masih ada yang namanya Lisun. Aduh.
Kayak jeneng apik-apik. Wagu banget wagu. Anu-anu arep ngapa Rika? Eh, iya. Nyong nang kene iki sebagai begal, kowe sebagai korban. Iya bener ya kowe bener pancen. Lah iya. Mulane kaya iki bae. Bandamu anane sepira kowe kenyong. Arep go tuku madang segandok nyong kencot bae. Anggone segandok lah, yo sing mandang berkelas sithik keprimen. Aja segandok lah mandan berkelas sithik apa? Ya apa? Jangan bung. Anu kae nasi padang lawe cumi apa? Enyong agar mangan cumi ke gatel-gatel. Enyong mangan cumi ke gatel-gatel. Apa iya? Iya. Si gatel apa? Aja dibekal lah. Nyuan ora gak apa-apa. Alah wis. Kue kalung sing gemandol nang gulumu ketone yang retak delengkan kene kayong wah emas kue udu emas kue jengkol kue kayaknya jengkol yakin udu lah yanu tinggalannya mbah kumbian alas ora ora baik kene kalungnya wek kenyong angger ora gelembal tekat toh gulumah gendem aduh aja kayak waru dapak saja siapa. Bandamu wek nanyong, bandamu wek nanyong. Mungkari cici-cici ini ketinggalannya mbak eh. Ora bisa, wek nanyong timbang gulung udah ketok. Aja, wek nanyong, aja, wek nanyong, aja. Up.
aku Aswatama wis apa. Hei. Aku jenenge Busung Sengara. Sing mburi sapa? Tuying. Tuying jenengku. Duwe karep apa ganggu gawe setiaku, he. Kae wong cilik. Angger nandingi wong iki sing sebobo tandinge. Kaya kowe padha bae kowe gawe murkaning sing gawe jagat. Nyambut gawe ana liyane aja malah mbadhok bandane ngewong. Entar. Mulih ceramah kaya kajulu. Persis kurang ajar iki. Persis. Enggone umroh nu dibayaran lilike kemagus banget. Minggat ora bakal minggat jangan sih angger kaya aja takon dosa kelakon tukang-tukang melonyok dadi apa. Thank you.
Nagas jangga nira jangga nira. Duduk monyor berat gandel buntutnya kisok adal itu buntutnya cawang harap nyanding udah bisa-bisa nemung cawang ini. Aduh wis kadung ngapain wayang ya bongkong premen kiyi anak bocah mau tak dudungi dasar dibegat alinyo. Bocok, kowe sapa? Nggih, Mbah. Ndang nepangaken kuda sarkawi lare dusun. Loh, disun mbok nggih itu. Kula disun lare dusun. Iya. Kowe kenang apa nganti dibegal nang tengah ngalas? Nggih. Kula diurek kanmu menang biyung mergane dituduh nyolong ayam. Ah iya wujuh melasih temen lisun diurakanmu manggi nganti kula dibegel ning tengah ngalas. Ais wujuh anggar kaya ikut kutuk dateng nepon dereku gelem apa orang. Ais nemenan mbah. Iya lanjut purun mbak yang napa-napa purun kan ngasai piring kan ngeduk wong yang kenapa-napa bodoh bocok iye bocah seregep orang aja suatama enggane kon nukukna kelapa ijo be salah suatama nggih mbah matur nuwun nggih kula sampun dipunangkat dados asisten. Iya. Angger kaya kowe bakal tek waris jeneng, mendadi sejarah besok kaki-kaki nini-nini. Si waris jeneng napa? Kowe jenenge Lisun. Nggih. Gandeng kowe ketemu merga nyasar nang Kemawi. Kowe tak jenenge Sarkawi sinek sing jagat.